Terima kasih sudah klik video ini, tapi sebelum lanjut, jangan lupa tekan tombol subscribe, atau video ini tidak akan diputar. Apa ini? Halo? Apa? Baru yang? Kamu sudah nangkos apa ora? Sido. Nah, ya. Cek. Kan saya gendi. Saya tewe. Di dalan. Ya. Angin dong. Ya wis, hati-hati yo. Ya, kena ya. Nah, oke. Terima kasih kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mlebu ya. Jare RTW Ketmang yang nganti yamen iki sik keteko. Aku wis budal ket mau. Yang di SD cidek ini ono tulisan pelan-pelan banyak anak kecil. Gak bisa ngebut ta kancane. Baca. Terus anu kaya pasal 378 isine mek hapus-hapus tok. Ya gak ngono mo kok. Apa te njaluk tolong apa? Aku te njero tolong. Iki aku golek penggawean menawa ono info apa ono channel-channel wong jero. Waduh ya. Gak ono mo. Tapi aku mang nek setopan iki nyelat nang tuku kan. Nah. Saya golek ini nembek aku. Awakmu golek penggawean sing apa mo? Lek ono sing nyantai bayarane gede. Oh ya. Nyelidik mayat sampe guyu iku mo. Untungmu ya. Kon sih njaluk aneh-aneh. Iya. Aku iki tipe wong sing seneng tantangan. Contohnya? Aku wani nge-like fotone mantan karo pacar anyar. Lah iku gagal move on kon. Iki ono mau penggawean sing menantang. Apa syaratnya? Cekatan, tidak takut kegelapan, bisa melayu cepet. Oh, lah apa itu? Tadi maling. Yo jangkrik. Siapa mau? Iki mantanku. Leh, cek komunikasi apa? CLBK? Enggak, dia ngejar butuh bantuan. Gitu aku call center lek. Lah apa? Dihubungi pas dibutuh notok. Cek. Gue mantan tau kamu? Enggak. Lah iki HP ini sapa? Loh, HP gue mau? Pleh, ngawut aja nih.